Ini sedap ya. Sangat sedap. Cuma kita yang ini yang nempel ya teman-teman. Biasa. Terus pak. Terus pak. Cidak kulongnya itu tambah gak seneng pak. Cidak kulong. Kudu mandar mandir lah kan. Eten kulong kudu mandar mandir tambah. Terus nah, mau terus sama cedot. Pun teman-teman dipenuh teman-teman betul saya ketambah kan zaman. Nempel aja sih. Kalau cerita pak. Karena cerita. Anu tak. Cidak kulong enten kudu melayu aye. Boten lu. Sani boten. Iya aja lugu. Wow, kau apa kah? Apa tu? Kau yang ini kau mandar mandi kau tu. Kau bingung. Bingung. Kau yang bingung. Nama Dalu sing teman ni kau. Boten niki wau ten mriki dalam posisi kan sing ketemu kula niku sakniki niku. Nggih. Kok mau ndermander mau. Bingung. Bingung mau petuk aku apa? Bingung ngene iki lho, kok boten enten tiange ngoten lho. Kok ora teko-teko ngono ah. Nggih. Nggih. Nggih, kepala ibu tidak sakit tapi kuat apa? Wabot ruwet kabeh. Ruwet awak lumur kabeh. Punggung ini. Kayak lemes. Mboten pusing, Pak. Mboten. Sampai enak. Gak nyaman. Gak enak, tambah tak sidak ini gak enak, Pak. Ya. Langsung aja, Pak. Tetap pergi, Pak. Tinggal. Buat tenang, Pak. Tenang ya, Pak. Istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Terus, Gi. Sama istighfar terus. Banyak sampai pol TPA di TPA ini dalam kepala ada TPA ono bulldozer ono ono ano ya bapak ya perasaane retak lumayan besi sang guyu ah. Dereng niku, Pak. Tasik kepala. Isik kepala. Ya perasaane, Pak? Lumayan. Lumayan. Santai ya, Pak. Awas ya, tak tempeleng. Wis apa meneh, Pak? Lumayan. Lu ya, lumayan meneh. Mbek ngene. Kuburan. Ya, Pak. Kuburan. Tangan kuburan Pak ini. Tangan kuburan. Lagi mau rumah sakit. Ayo Pak, ada sana Pak. Ngadep gitu Pak. Naik enggak apa-apa Pak. Kalau kalau ini di sini. Nggih, mboten. Mangan aja kuyur, Mas. Loh. Loro ngono ta, Pak? Wong loro ditempili ngi, Pak ya kaya apa, Pak ngono kuwi ya.
Sik loro kabeh, Pak. Lumayan. Padahal enak tunjukane berarti lumayan tok itu. Dicobanya napa, Pak? Lumayan. Sirah ya apa, Pak? Terus enteng. Bapak sampean kak dulu ini. Ya napa, Pak? Ini cek kaki-kaki ini gini sakit. Sakit ya napa kaki Kaki ini bener. Jokowi. Kenapa sakit? Sakit ya napa? Ini sakit. Tung-tung. Tung-tung yang putih. Tung. Kalau saya ya. Ya. Coba sama coba. Coba menurut dalam lampa, Pak. Sakit? Kayak kemeng ngoten apa, Pak? Nggih. Persendian ngoten nggih. Tengkurap. Tengkurap, Pak. Pun Pak. Cobi damel melampa. Mamplah-mamplah, Pak. Nang saran lagu. Sama rasane. Sik loro kabeh. Loro kabeh. Sik priki-priki. Loro kabeh, sik loro kabeh ya, loro kabeh opo? Iku tekuk-tekuk. Jarem opo? Jarem opo, sik? Tenang. Oh, panas dugi niku aku lho, Ling. Loro kabeh teko cengki-cengki teko sing tak anu mang ah. Nggih, niku sing asale niku. Asale sampean dhewe? Nggih. Sik, gak usah lungguh, gak usah lungguh. Coba, Pak. Rasakna awake. Sepancet. Nggih. Rasanku dugi sing kula anu. Nggih, dugi. Dugi sing kula ngrotok kali wortel. Nggih. Sakite niku. Jareme dugi niku. Sing kula anu nggih pancet apa? Sik pancet e. Nek nurut kula dugi niki. Dugi niku le. Nggih, niku pun kata ilang ngeten bapak e. Sampe takon pikirane ya apa? Saiki pikirane apa sampean? Ora tak tenang iki, tapi pokoke gak mandir-mandir. Tenang, Pak. Tenang, lek masih geger ya padha ae. Sudah dapatnya banyak. Kan rasane kayak sering temen iki, Pak, nggih. Nggih, Bekasi niku wae lho, Pak. Bekasi di anu niku wae, Pak. Memang rasane ora dipanas, Pak, nggih. Nggih. Rasane memang panas, tak iki tak kelok. Niku wae mase kali embodi kayak tiang kerokan ngoten, Pak. Tapi panas niku koyo balsem. Nggih. Mak pikirane ya, Pak. Pikiran rada tenang, cuma enggak iso tenang langsung enggak iso. Masalahe bapak ibu ketekan. Stres. Nah, nggih ya bener. Ora wis stres. Dadi nek kudu sabar, enggak iso digowo langsung anu. Nggih. Itu proses gitu. Nggih. Hanya istirahat. Tambahane istirahat iku bingung iki. Lho. Nggih. Tambahane napa dilemawon eling terus iki. Dihapus, Bu. Ibu dihapus, Bu. Oh iya. Wis kenae tak hapus ibuke. Mangane lek menurut aku kan. Santai ya, Pak? Nggih, sampean tenang, Pak. Tenang. Istighfar. Balik maneh nang Gusti Allah maneh. Balik nang Gusti Allah maneh, Pak. Pak, kula sanjangi nggih, Pak. Nggih. Jodoh, pati, rezeki. Iku Allah sing duwe, Pak. Nggih. Awake dhewe iki kabeh wis dikai jodoh, wis dikai rezeki, mulai lahir dher langsung kae jodoh sak rezekine. Dadi jodoh untuk bojo tok, Pak. Jodohku akeh.
jodohnya aku wakil, jodohku Allah ngakil jodohku wakil ya udah karo ketip-ketip, ya melek, merem melek, wis jodohnya ya, wis ngomong-ngomongnya aku wis sampein gulai dewe di apa iki ada kanan-kiri aku jodoh sedanten terus rezeki pun juga nih kali pengen tadi mati nih tok, tadi kepak sewaktu-waktu kita itu menunggu mati tok gitu, nah jadi aku sabar gitu. Nggih, pasrah malih kali Gusti Allah. Lek jenengan kudu mikir ngeten, Pak. Ibuke dalam kondisi sedo anake suwayang kuabe. Lah. Kari mikirno sampean dhewe saiki engko ya apa, akhirnya aku sok sampe tuwekku ya apa ngoten. Dadi sempeting ibadah mawon. Pasrah lagi kali Gusti Allah. Pun boten enten malih. Kulo hapus nggih, ben ora nemen-nemen nggih. Namanya sinten ibu ya? Ibu Malia. Ibu? Malia. Malia. Coba, isi ketok-ketokan. Hah? Tenang, nah? Ya, saya kayak ini, kenapa ini? Ini mandar-mandir ini. Mandar-mandir? Yang dikeluhkan itu selama ini. Saya kita takut nih, lihat mandar-mandir sampai ke posisi ini mikir apa? Mikir masalah ini keluarga ini. Apa keluarga ini dipikir? Ya, apa ini? Kumpul 37 tahun itu, baru ini tinggi. Lupa, kalau mau menkun saja, Pak. Tapi ini awake dhewe ku Allah sing ngatur. Bukan manusia, njaluk awake dhewe ku kabeh urip bareng tok ae, tapi Allah sing kuwasa. Nggih, sampeyan sing sabar. Mboten saged sabar. Yen apa? Ndak yakin sabar nggih sing. Nggih pun, sik. Tujuh kali. Nggih, sampeyan pegang. Nyuwun datang Gusti Allah dikai ketenangan Pak, dikai kesabaran, ketenangan rimo, dikai ing pandume Gusti Allah. Al-Fatihah ping 7. Jam kali welas dalu mesti keluar bu di teman kancane ngoten bu sing baru tilume jam 3 ngoten bu sering hampir tiap hari sadurunge bu seto wis mulai itu ada ngoten bu sadurunge iku dan saiki kene-kene mboten tenang iku ora betul anggo mboten bopo nggih ati pikir aja saged ningali suasana Ten apa berarti kok sak durunge pengen medal. Nggih, sak durunge ibuke kepengin medal tok. Nggih. Kak kersa ndek rumah. Nggih. Mboten saged ngene. Kayak niku pas napa niku jenenge waras to ngoten-ngoten nggih. Niku napa niki nggih ketekanan ibuke wonten-wonten niki tambah kumat. Teman-teman niku. Saiki apa rasane, Pak? Rasane rasane cocok bae. Disuruh ter rumah tenang. Nggih. Niku sik sakit sedoyo. Ya itu kan prosesnya anu mang babi jenengan. Nggih. Mboten pijet ning wau kula ngoten akan ten awake. Proses iku mang sik anu kan bertahap. Sakjane mboten loro kabeh Bapak Ibu. Nggih. Iki bingung mboten bingung mboten. Bingung mboten loro kabeh. Bingung. Bingung. Nek. Nek ini sak niki sak. Lek anu, lek menurut aku sak momo digawe nang rumah sakit. Tapi ini jeneng nang apa dokter apa? Psikologi. Psikologi. Kayak obat penenang. Penenang. Nggih disukani penenang pun anu lho nggih. Kula niku sering tiyang niku kula saranaken ke rumah sakit jiwa. Bukan berarti wong ndek rumah sakit jiwa wong stres bener ta mboten lho, mboten. Karena ya karena anu pikiran juga ngoten lho. Mungkin to mriko oknama gedene rong dina ngoten wis
nyaman. Kan sekali obat penenang. Rumin kan disarankan ngoten, Bu, cuman terus ikannya mboten setuju ngoten, Bu. Wong intine kok sehat kok dikotong mriku ngoten. Lebih kasihan begini daripada gak diobati lek menurut aku. Panjene lek menurut orang umum Mas ya. Kalau ke rumah sakit jiwa itu dikira gendel. Itu memang bapakku memang kebanyakan dulu, orang gitu. Bapakku ya juga begitu, itu bapakku. Bapakku aku punya bapak duwe stroke otak kiri. Ya kok stres berat. Ya tak bawa ke sana. Kita enggak bisa malu, enggak bisa. Karena Allah itu memberi apapun itu bentuke kene ngono wis Gusti Allah yang kaya dadi apa-apa kita harus berusaha. Kalau di sana kan ya memang kayak kejiwaan anu kan di sana. Buat penenang. Wong loro itu kan tadi izin, bukan wong izin itu loro itu bukan kita yang memberi. Allah yang memberi. Coba sing tenang, loro. Ya coba sing tenang istighfar. Istighfar ayo astagfirullahaladzim. Ayo Pak, ditenang lah ya Pak atine ya Pak. Astagfirullahaladzim, sing tenang ya Pak. Tenang yo, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, tenang yo. Insyaallah mari kono tenang, apa kita loro kabeh. Nggih. Istighfar. Sampai ibadah nggih Pak. Nggih. Ibadah, ojok sampai lali, ojok sampai telat. Insyaallah kok tenang. Karena dengan ibadah itu insyaallah ketenangannya yang kudu Pak, mboten enten mali. Coba enak tenang apa ora? Sakit sedaya, Bu. Sakit di opo, sakit iku ya opo? Iki. Oh, cepet-cepet. Berkurang. Wis siapa Pak? Neh. Sik bingung. Merem. Bismillahirrahmanirrahim. Coba tenang. Rundingan nggih sak keladane kudu buru-buru cepet buyar nang tenang nang nek kumpul-kumpul iki ping cepetan mari iki suwe yo sekitar 3 tahunan yo iki ngene iki boten kembes tahunan nggih Bu semenjak ibu sakit nggih sakit karena anu karena bener sampean kula lek mboten lek sampean mboten ngekek waktu. Ya ya apa lek ndi kok. Ya bayi nek yes. Apa mari rebo. Ya apa. Ngeten mawon Bu. Rebo kan enggak ada damel to Bu. Ya sak karep-karep aku ngono sak seneng.